Aku ora budhek kok. Mboten budhek ning ra cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Wong ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih totok teng. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sak to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budhek ning tekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya. Wis mangan urung, Ting? Wis ta? ngono, Ting. Sampun. Wis Mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun Mimi.